yang kedua samping. Orang sip, spesial buat kamu. Wah, teles kebes, netes leh cendol dawet. Wah. Semuanya didengarkan. Ora usah ngurusi urusane wong liya. Aja butuh ngawur rezeki ana sing ngatur. Ora usah ngurusi urusane wong liya. Penting kerja kanggo mikir keluarga. Kabeh wis ngrasake lelakone wong urip. Bunga susah tiba tangi. Kabeh wis lakoni. Rezeki manungsa ora iso podo karo usahane lan dungane. Dipakai syukure. Semuanya bilang ora usah ngurusi urusane wong liya. Aja butuh ngawur rezeki ana sing ngatur. Ora usah ngurusi urusane wong liya. Penting kerja kanggo mikir keluarga. Cendol dawet, cendol dawet, cendol, cendol, cendol. Cendol, cendol. Cendol, cendol. Cendol dawet, cendol. 500.000 gak pakai ketan. Rekoso aku tak ece, kepenak mbok rasani. Aku tak keguyu, nelongso tenan Purwati. Pancen iki dalane, wis dadi nasibe. Sregep nyambut gawe, ben iso umum kandhane. Tak sabar ki, trimo meneng wae. Tak dongakake kanggo kowe, ndang sadar pikire. Semuanya rekoso aku tak ece, kepenak mbok rasani. Aku tak keguyu, nelongso tenan uripku. Pancen iki dalane, wis dadi nasibe. Sregep nyambut gawe, ben iso umum kandhane. Tak sabar ki, tak trimo meneng wae. Tak dongakake kanggo kowe, ndang sadar pikire. Gimana? Lanjut apa dilanjut? Aman, aman, aman.